Halo, ketemu lagi bersama Kungi di Urip Bonus Channel. Siang hari ini, tepatnya Rabu 4 Juni 2025. Seperti biasanya, semoga di pagi hari ini Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayahnya kepada kita semua berupa kesehatan, kesejahteraan, dan kebahagiaan untuk kita sekeluarga. Amin. Dan tetap Gedabrus bersama Urip Bonus Channel. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Sebelum kita mereview dan menspill Ki Cahyo Kuntadi, dalang kondang asli kota Blitar yang sekarang hijrah di Jawa Tengah, Sukoharjo ini. Karanganyar ya, Karanganyar, Karanganyar. Solo gitu aja lah. Dengan istrinya Bu Kesi, jadi antara dalang dan pesinden yang klop luar biasa. Sebelum itu, saya ingatkan kepada penjenengan semua yang ingin belanja atau ingin membeli alat-alat elektronik, ingin membeli handphone, ingin membeli pakaian, baik pakaian anak maupun pakaian orang dewasa, iket, belangkon, surjan, dan lain-lainnya, serta obat-obatan, serta kuliner yang berbentuk packing, silahkan kunjungi di produknya Kunge di bawah ini ya, di bawah deskripsi ini. Jadi saya menyediakan produk-produk yang berkualitas, harga murah tapi kualitas tinggi, murah tapi tidak murahan. Silakan cek di keranjang kuning atau di deskripsinya Urip Bonus Channel. Sekali lagi, produk-produk yang kami tawarkan harganya murah tapi kualitasnya tinggi. Silakan. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Pagi ini saya kepingin membincang masalah Ki Cahyo Kuntadi ya. Karena apa? Ini sebetulnya karena menurut saya pakem banget, dan saya ketika melihat atau mendengar opening atau pertunjukan pakeliran dari Ki Cahyo Kuntadi itu, saya kembali ke masa remaja dulu. Masa zaman saya masih kelas SD, SD, SMP. Waktu itu saya sering diajak ayah saya itu melihat pertunjukan wayang kulit di balai desa, di tetangga sebelah, bahkan di luar desa lain, atau bahkan ayah saya sering nanggap wayang dulu. Saat saya masih SD itu, ayah saya sering nanggap wayang di desa saya. Karena kecintanya terhadap wayang. Nah, kenapa saya bilang seperti ini? Ketika saya mendengar dan melihat opening dari Ki Cahyo Kuntadi itu, sekali lagi saya terbawa oleh masa-masa kecil saya dulu, ngerangin, dan saya menemukan benar-benar pertunjukan wayang yang asli. Artinya begini, dari pembukaan itu ya, Pak Dalang ini, Ki Cahyo ini, menceritakan lingkungan sekitarnya dulu. Lingkungan sekitarnya dulu bagaimana diceritakan. Kemudian sing nanggap diceritane, mula bukane opo ditanggap karo sing kagungan kersa, terus di pakeliran wayang ini dihadirkan di desa ini dalam rangka apa, diceritakan semua. Bahkan kadang ceritanya itu gleweleng iki Ki Cahyo iki. Betul, kadang ya negatif bareng, tapi gak apa-apa, itu kontrol. Namun dengan catatan yang bagus sekali. Jadi plus minus dari sekitarnya diceritakan semua. Sehingga penonton tahu, oh ternyata pertunjukan wayang ini dalam rangka ini. Dari awal sudah tahu. Cerita ini. Di anu, dibuat narasi atau diksinya itu dengan tembang-tembang. Misalnya menceritakan desa ini yang nanggap ini kagungan kerso iki sedekah bumi diceritanya karo tembang, diiringi dengan kompak dengan karawitan. Pemenang Bu Kesi nyaut terus, istrinya Pak Cahyo ketika Pak Cahyo ngendikan apa nyaut terus. Artinya itu respon terhadap apa yang disampaikan, topik apa yang disampaikan, respon ya dengan tembang-tembang tersebut. Nah, selanjutnya baru menceritakan pertunjukan wayang itu adegan apa diceritakan. Misalnya kemarin tuh ya, kemarin pentas di Ponorogo itu, yang ini nanti ceritanya itu kan adegan di Karangkedempel. Karangkedempel itu dusunnya Ki Lurah Semar dan anak-anaknya. Ini desa yang istimewa karena desa yang dihuni Punokawan Semar ini diketahui bahwa Semar itu orang, sebetulnya orang sakti, dewa, tapi hidup di dunia untuk menjaga kedamaian dunia ini. Nah, di situ diceritakan bahwa Karangkedempel itu sistem tata pemerintahnya bagaimana, swakelolanya bagaimana, lingkungannya bagaimana, hankamnasnya bagaimana, seni budaya bagaimana, kulturnya bagaimana, diceritakan tema. Sehingga kita tahu persis ketika kita mendengar wayang itu, pertunjukannya, tahu persis. Nah, inilah yang membuat saya tertarik. Dan ceritanya ini dibumbui dengan sewantai banget, kadang nembang tengah-tengah cerita, nembang "Jebul kae sing tak anti-anti wis teko." Dadi sehingga adem ayem gitu. Pertunjukan itu menunjukkan bahwa tontonan yang disampaikan oleh Ki Cahyo Kuntadi itu tidak hanya sekedar tontonan, namun juga tuntunan. Nah, dari tuntunan tersebut menjadikan tatanan. Seperti ini kira-kira. Puji dikir kidung suci menyang mantra rahayu. Midya saking Sang Hyang para titah ingkang alingga murda asmaning Gusti. Mriyana Basuki kang ladya mangesti darmaning kabudayan rahayu. Minangka bebukane kandha awis tinggal ana desa Banjardawa papane jembar sarwa gowira. Wengkuning desa sinung blanggung saben lurung rinengga dilahping. Dadi asri wanguning ratri awis tinggal jajar-jajar badrananyar wisma jembar mangku latar rinengga indahe kang sekar. Pekarangan kebon pinagrebanon naratas binelah wenganing gapura sinerat piwulang mulak sarira angrasa wani. Dasare tanem tuwuh ingkang mawarni-warni karang kitri tumpang sari ambyek mangkono dadi endah edi lan peni. Sumbering toya bening ing kadumrining mili ing kali palimbar kinarya ngelepi pasabinan ora mung ana ing desa kono nanging malimbar nganti desa kiwa tengene. Grojogan pancur ingkang tinalang pring kinarya sesuci diri tumraping para kawula ingkang manembah marang Gusti kang Maha Suci. Tabuh sekawan injang ngumandang sunduling tawang mijil saking sora sembahyang ngajak mring para kawula sujud mring Gusti kang Maha Wenang. Srengenge wis jumedhul ing jagat wetan. Para among tani samya tumuju mring pasabinan lan pategalan. Hangolah bumi garap siti pari jagung ambit ijo royo-royo. Wancine panen para kawula kawis tingal bagya mulya. Sigra ngunjukaken rasa syukur marang Pangeran kanthi nindakake adat lan budaya sedekah bumi. Bersih desa saya ngrembaka mratandani lamunta ing kawula kono. Guyub rukun urip makmur kerta lan raharja. Nadyan namung dumados saking rong dukuh, palandene sembada ngawontenaken tasakuran ing papan ana papan kang gawera. Laberku sayuk sayuk saeka kapti manunggal tetunggalan kabeh rumangsa handarbeni satemah saben wuwung gelem urunan 100.000. Pramila Ki Semar Badranaya anane amung mili sarta mangestuni dhumateng sedyane para kawula ingkang remen dhumateng kabudayan sing nyuwun gelaring budaya yekti para kawula parandene yektine lurahe mung melu matone liyane kabeh do grem urunan. Ayo mayem tentrem jejeg permanem awit pinter iki Lurah Badranaya kang wis rambah kaping pindho den pilih dening para kawula. Ingkang putra ketiga nenggih Ki Lurah Gareng Petruk miwah Ki Bagong. Rinten dalu tansah sumandhing kedadak. Patunga praptane satriya para putra-putra Pandhawa mijil saking Kambangan Arga Dauna nenggih Bambang Wisanggeni Atmajane Raden Arjuna. Dhateng kantun putra Indradipati Atmajane Raden Werkudara ingkang kasih Raden Antasena. Mangkono Kyai Semar Sigra Manembrama rawuhnya Sang Bendara kekalih. Neng karang kadempel lelidang Lurah Semar sak pranakane mula kebon tegalan aren-aren. Bondo Tarupala. Suka sinden sesendonan sarwe joget genti genti. Ana desa Pak Lurah nyontoni nindakake kewajiban desa carek dadi penulise Mbah Bayan perintah dawuh njur Mbah Mudin bunta wong mati. Jogobaya mrihaman Jaga Tirta iku. Andum banyu kang larata kami tuwa pangayom Sangya Pradase RT RW manunggal. Dandang kula napa niki wau Pak? Dandang kula desa berkah tantra bida kaya desaku kene iki. Dandang iku dangan, gula ki legi, tegese anggonku ngudang lan nyuwun marang purbane Hyang Agung, muga-muga ing desa kene wiwit saka perangkat nganti masyarakat kabeh antuka berkah saka Gusti Allah. Aja nganti dadi desa sing bubrah. Wonten dandang gulane eneng. Desa bubrah bayan nyambi mlantik Jogobaya ndekemi mbok rondo carek ngati penulise Mbah Mudin blandar dadu Pak Carik gedhekke korupsi RT RW mainan kami tuwa dukun yaine sapa pelacuran mbok nyaine kok malah nganake dhuwit. Gusti nyuwun ngapura. Kula mboten nyemoni sinten-sinten, mboten kritik sinten-sinten. Lahir batin kula mboten kritik sinten-sinten. Ewadene kok nglakoni berarti atine meni pegel begini. Nggih napa mboten, Lur? Kowe iki ditimbali rene lagi pisan wae kok wis muni sing ora-ora. Kaya tegel men kowe muni kaya ngono kuwi, mbok pirang goro ki matur nuwun karo panitia. Kok malah ditegel-tegel ning ngucap sing kaya ngono landhepe kaya ngono. Tegel ra tegel ya tetep tegel. Yen nganti piyai kene kok njur gelo karo sampean piye? Yen gelo nyatane sesuk-esuk aku wis mulih. Ketemu paling ya taun ngarep sih kan pokoke. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene. Dami sanggene pinarak ingkang prayogi. Mbak Lia, ya Mbak. Liwat salam taklimku katur Ki Demang Badranaya. Inggih. Sampun kula tampi andadosaken santosaning lair batos. Tanpa beda kelawan Antasena wa Semar. Wilujeng niskala niring sambikala anggonku prapta tansah sinampuraning kamulyan dipayungi kelawan kabagyan. Ora liwat salamku katur marang Kyai Semar Badranaya. Inggih, Ndara Antasena sampun kula tampi mugi andadosaken tentreming desa kula mriki. Janur gunung kadengaren. Ing atasipun paduka kekalih menika satriyane bangsa, pitatane para umat mus. Nah, apa yang saya sampaikan betul ya. Jadi dari urut-urutan sing kagungan kersa dihadirkan ke sini diceritakan. Terus adegan pertama itu diceritakan. Semuanya diceritakan. Itu baru pembukanya. Nanti ketika di awal-awalnya tambah serem lagi Ki Cahyo itu. Dibumbui dengan bahasa-bahasa meskipun dia pakem kuno, pakem wayang pakem, tapi dibumbui dengan implikasi dan implementasi saat ini yang terjadi. Nah ini misalnya dibumbui dengan situasi keadaan di negeri kita ini, baik itu soal politik, soal agama, soal apa, dibumbui. Inilah kolaborasi antara pakem dan era now. Begitu. Terima kasih atas kebersamaannya. Sekali lagi, bagi Anda yang ingin belanja baik elektronik, handphone, atau charger, atau iPhone, atau berpunya pakaian kasual-kasual seperti ini, atau celana, atau pakaian batik, atau blangkon, iket, obat-obatan, silakan kunjungi toko Urip Bonus yang dibuka oleh Gung beberapa hari ini ya. Saya buka ini. Karena di produk toko Urip Bonus Channel ini, selain harganya murah, kualitasnya berkualitas tinggi. Oke, thank you, terima kasih. Mari kita eratkan persatuan dan kesatuan untuk NKRI harga mati. Bersama Urip Bonus Channel, berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam Merdeka! UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus. Bersama UB Channel.